Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat primadona di seluruh Indonesia. Hari ini hari Senin, tanggal 10 November. Cuacanya kurang cerah guys. Iki wis arep udan, anginnya gede banget, kurang bersahabat. Aku pengen nyepil ke dino iki, aku pengen nyepil ke The Doctor guys. Primadona, unité Primadona sing The Doctor. Ayo guys. Unité Primadona guys, sing The Doctor. Nah, iki sing urung kenal The Doctor iki tak sepilke guys. The Doctor iki ribon iki. Oh. Unite nyeni guys, nyeni. Iki ana winglete barang lho, winglete. Ini guys, ayo guys. Oh, peleke kanggone Alcoa guys. Alcoa lho iki enek stiker barang iki tukang suntik guys. Mare sing duwe anu, wong nyuntik, tukang nyuntik. Ya iki enek gambarnya tukang suntik. Lah iki oh, peleknya Alcoa guys. Oh, iki tak sepil kayak burine guys. Ini guys. Oh, spill ngene nih. Burine kayak ini guys, nyuweni guys. Ayo guys, nonton saiki nonton interiore ya guys ya. Interiore tak dudoi interiore The Doctor Primadona. Ayo guys. Oke guys, ya iki arep mlebu wis disambut boneka-boneka guys iki. Bonekane boneka apa iki? Trenggiling apa panda guys iki guys, ini guys. Enek bonekane lho iki jerone. Oh iki enek aksesorisnya bis-bis guys. Iki nek dienggo ngelap iki ya ngelap. Ayo guys, ini guys. Oh iki. Oh iki sing paling penting iki sing mania-mania seneng guys lho iki lho. Oh iki module basuri guys, module basuri. Oh ini dilengkapi setiring nyuweni ya guys ya. Nah, ini dispenser guys. Dispensernya enek stiker The Doctor loh, nyeni ya guys ya. Nyeni tenan jan mobile. Iki pawangnya Benny karo Danang guys. Sam Benny karo Danang. Ayo guys. Lo guys, wes kondisinya wes resik siap ready mangkat iki wesan lo wes resik kabeh guys. Mburi resik. Lho iki ono kulkas guys, kulkas mini jenenge Coolbox lho. Coolbox lho kondisine. Tinggo kulkas mini ne The Doctor iki. Wes iki komplit kabeh resik siap mangkat engko bengi penjemputan ning Batu tujuan Selosia. Untuk melayani konsumene neng Batu Wonogiri guys. Wes ngono sih ya guys ya. Iki sepil-sepile The Doctor Primadona. Matur nuwun sedaya mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.